Wong wedok nek pinter duwe bojo kok ndablek, pelit, ora nyalahno suami, tapi nyalahno awake dhewe. Mas, sepurane Mas, pancene aku urung iso dadi istri yang baik kanggo sampean. Sepurane Mas, aku nyusahno sampean, aku bebani sampean ya Mas ya. Ngono. Lah nek wong wedok bodho, nyalahno suami. Wong lanang ra tepak. Mangan nek lawe ra enak nesu-nesu ngamuk-ngamuk muring-muring ngekek dhuwit ra tau akeh blanjane mek sithik saiki apa pergane larang rumangsane ngene iki wong wedok ora bingung nek ngumetno dhuwit. Dadali sampeyan sing blonjo nang gone pasar kono dhuwit semen iki kanggo pirang dina aku nek uwet-uwet ora karo-karuan. Patik dhuwit lek kecekel wong wedok ora mek kanggo blonjo tok ngene iki jajane aneh yo nganggo iki. Gek aku bayar TP iki yo nganggo dhuwit iki sampe aku duwe utang nang gone toko ngarep saiki kabeh blonjo nang kono yo ora wani. Ketok uangnya aku ya isin nggone blonjo idiran aku yang duwe utang. Aku kurang ngalah piye sampe gelangku kalungku tak dol nggo bondo jarene sok lek ndek dhuwit apa dibalekno nyatane sampe saiki urung dibalekno. Aku nek tempat kumpulan karo kanca-kancaku kabeh nganggo kalung nganggo gelang aku ora nganggo rumangsan ora isin ngono ta piye ya kuwi wonge keplok-keplok kuwi wong lanang cerdas duwe bojo kok cerewet ora nyalahno istrine nyalahno awake dhewe ya sepurane Dik aku ora iso ngomong sampean aku ora iso ndidik sampean aku ora iso ngrumat sampean aku tak ngrumat liyane ae cocok Pak wis karuan ra sanggup kok diterusno wong lanang goblok. Wis aku ora sanggup Dik ngrumat sampean, aku ora iso, aku tak ngrumat liyane. Cocok Pak nggih? Wis karuan kok. Apane sing ngajur? Ora iso diterusno kan ya on jenenge.